Sira gumelun nening kentiasa ngabeki kawengku sageng jajahan ing nanging sang tangi iblis sang reksikaneka putra kang anjok saking wiyati permara manguswa yung ambreng kati karonaning kaswase aning marga mantalang pengurisan kota wastrat lang lalu mangulati aduh Jawata gung kang hamara bumi taring pangasa barang kawula ngantar bisa Anjrah ingkang puspita kasliring samirana sekar kadung ngang
gandanyo maweh raras renaning driya Nyai ruminta wonten dawuh Kyai yen tak sawang yen awan ora katon nggonmu mangan yen bengi ora katon nggonmu turu kuwi kowe iki mikir perkara apa to Nyai mbok ya meh semrungut pedahe apa mbok ya guyu susah pedahe apa Nyai Kyai ana apa Nyai njur pripun niki lakone dhewe mongko omahe dhewe ketiban urak dina sesuk niku kudu asok jiwa setunggal dadi mangsane Prabu Baka menika Kyai Nyai aku ki wis tuwa wis marek urip mangan gempalaning jagat aku ki wis marek kabeh gegayuhanku wis ketekan kabeh duwe bojo sing setya bekti marang wong lanang duwe anak lanang sing bangun miturut marang wong tuwa mula aku ora perlu semelang sesuk tak aku wae sing sowan dadi panganing Prabu Baka Nyai mboten Kyai yen sampeyan seda njer sinten ingkang pados sandang tedha kangge anak sampeyan Bambang Rawan mila kersanipun kula mawon ingkang dados korban bopolan biyung sampun mas melang kula menika sampun diwasa monggo dados anak lanang kedah saged mulyakaken tiyang sepuh kula saguh dados tedhanipun Prabu Baka aja ya nggih oh Rawan orang Rawan kuwi isih cilik durung sepira ngrasake nikmating wong urip gegayuhanmu ki mau isih dhuwur penjangkamu ki mau isih adoh bapakmu wae sing mati aku wis jeleh urip kok Rawan anakku bocah bagus kuwi tak gendong tak gendong ana ing kandhutan sangang sasi pundhul 10 dina nggonku lereke marang kowe tak rerangi tohmu biyungmu iki ora bakal ilo masrahke marang kowe dadi pangane Prabu Baka yen nganti kowe mati aku uga bakal mati nglayungke Rawan jagat dewa Bathara wancine lingsir wengi malah wis meh gagat trima mentekono wong kang jejagongan kundi ibuku aku ya krungu nggone padha jejagongan kaseling tangis sajake padha ngrembug perkara sapa sing bakal diaturake Prabu Baka menangka pangane sajake mengkono kire kuluk ayo padha diprepeki ning mbok menawa wae kowe wis bisa nggagapi perkara iki kula nuwun kisanak kepareng ambuka wiwara kula ingkang
prapta kisana. Nyai, kowe krungu apa, Nyai? Sajaipun wonten priyagung ingkang kepareng kula salam menika Kyai kadosipun kok pawestri menika Kyai ingkang buka lawange Nyai. Monggo. Kyai. Monggo pinarak. Katodyan Bratasena kampo poleng bang Bintuluwadi sarira hangula dumung yen ngandika gumaleger ing Sang Dewi. Panjenengan menika sinten Sang Dewi? King menapa nganti jejaka taruna ingkang sami bagus wernanipun? Kula aturi pirsa nggih Sang Dewi. Papan mriki menika kebawah kaperintah Praja Ngeka Cakra. Mongko Nalendra Ngeka Cakra menika demen mangsa daging manungsa. Kyai, bab menika kula sampun mangertosi. Malah anggen kula prapta ing mriki krana nedya bebantu dumateng kawula Ngeka Cakra. Kawulingana Kyai kula menika Dewi Kunti Talibrata. Kula menika Dewi Prita dening kang wonten wingking kula menika anak-anak kula para Pandhawa. Paduka sinten? Kula Dewi Kunti, sembah kula katur Gusti. Wadananira nglayung kumbal kocam rahnya maratani Gusti Putri sesemban kawula kula ngaturaken sembah pangabekti parengan jabel tanduk ing basa paduka. Gusti iya Kyai, mula kowe sak anakmu aja semelang putraku Bratasena mengko ingkang bakal brasta angkara murkaning Prabu Baka. Niate dina iki Pandhawa ora golek apa-apa ya mung niate kepengin Pandhawa ki mau kepengin bakal abuh marang kahananing donya iki. Iya Kyai, aku ingkang saguh nandingi Prabu Baka. Mung wae tak jaluk dongamu lan para kawula Ngeka Cakra Kyai. Tak jaluk kowe gelem nglarapake aku marang papaning Prabu Baka. Inggih, panjenengan sinten? Bratasena. Iya.
biyuh. Nembe menika kula ngertosi piyayinipun nek asmanipun kula niku sampun nate mireng. Benjing-enjing kula ingkang badhe ndherekaken paduka sakmenika oleh ning paduka tingasami sayah sarta lungkrah. Guwayanipun prayogi lerem kemawon sawetawis. Nyai cawis nunjukan landaran kanggo Gusti Kunti lan putra-putrane kabeh iki Nyai ora sah mangan. Jerajating kasatriyanku bakal tetel yen to nyumurupi ngecakra sak masik kahanane. Dina iki uga bengi iki larapno aku ana pangarepane Prabu Baka. Yen to nganti Prabu Baka ora gelem mendhakake apa kang dadi pakardine aku dhewe sing bakal mbabati marang nyawane. Aduh, piyayi nek kaya ngene tanpa nganggo mangan ya gelem tumandang gawe. Nek beda kaya anak Kurawan. Nek urung sego padang 3 bungkus kok ndung. Madang merkaya di karo mikir donal. Ya nggih. Monggo kula dherekaken sak menika Nyai penakno ning omah wis ora salunga-lunga. Inggih Kyai, aku tak ngeterke marang satriya iki ning pengarepane Prabu Baka. Monggo dherekaken ora salunga-lunga ning ndi. Nggih. Nek lunga ben diterke rawan ora dhewe wong wedok wong tuwek barangan bengi-bengi lunga dhewe senengane. Mboten Kyai. Monggo Raden kula dherekaken Raden, monggo Sang Dewi kula dherekaken. Ayo Sang Wijrapa dherekno aku sak anak-anakku kabeh bakal abuh marang kananing donya iki. Mongko kantine tumawa salami mung awas eling. murahan tengaraning ngajurit
Gong maguru kongso tetekadya butula panjriting turangga hesti rekata ingkang durung suwe nggon kula maku jejaga marang katentremaning bumi Ngeka Cakra. Iki menungsa ana pawongan ingkang napake sikilmu ning bumi Ngeka Cakra bagusmu tanpa cacat muragagen pancen bisa tata jama. Kowe ngaku jenengmu sapa? Raden Permadi. Permadi. Iya. Kowe bocah kok ngendi? Kliyang kabur kanginan mendung kebaratan ing ngendi tibane ing kula papan dedunungku peyo kere kowe. Balik kowe sapa? Kaseting Ratu Gusti Prabu Baka. Jenengku Temenggung Balawardana. Aku Temenggung Sunarna Helaksa. Kowe arep nang ngendi? Ngetutake marang tindaking suku Gedhe Pinitra Gregeting pengangen-angen ora sandadak nganggo basa kang sinandi. Kowe arep nang endi? Kepingin sapejagong Ratu Gustimu Sang Prabu Baka. Karepmu ndak kanthi rembukan sing kanthi becik tak ngendhake aja nganti gawe geger ning donya iki. Tak jaluk kanthi banget nglereni nggone dahar daging manungsa. Apa abamu perkaramu apa? Ing atase kuwi mau mung bocah cilik ongklak-angklik lungguh mudingklik dimbareng ublek. Mangalmu sego gogek waluh wali pengin gawe geger ning papan kene. Mungsuhmu dudu sapa-sapa. Mungsuhmu aku legane ngatiku parat. Ayo. Hati-hati kowe. Oh, ujian.
Mati aku. Oh. Ayo, Amo Suramrata.
Suta Pandhawa tata gati wisaya windriyaksa sara maruta pawana bana marga ing latala iki ning wong tuwa nganti bocah nom gagah gedhe dhuwur prakosa dada baumu kowe sapa wong tuwek kula menika tasih klebet kawula paduka demanging manahilan nami kula pun Demang Wijrapa mugi kawuning ana bilih kula kadhawuhan ora kedah lados daging menungsa mila sowan kula nganti jejaka saking kademangan manahilan naminipun Bratasena. Bocah nom nek gagahe kaya ngono. Gagah tur gedhe dhuwur. Iwake mesti gurih. Ning rada ulet sithik. Wis Kyai Jrapa lunga mundhak kecipratan getih tak pangane bocah iki. Bratasena kowe sing ati-ati. Ora usah ndleming pinggiro. Milahing jaya-jaya awakmu. Iya. Bratasena kowe lindu kok lundi iki kan wong temu ireng apa eneng manuta tak tadah cara mangsa ngibarate kebo sapi jagalan luwih dhisik wah bakal marek sesasi jroning sesasi ora krasa luwih aku mbadhok kowe ora mung sesasi nanging ora bakal luwih sakteruse mergo arep tak bedah wadukmu piye kowe arep bedah wadukku iya gaglak limpamu maju sesangkah tiban tanganku mingrendasmu lakon gebyar-gebyar sirahmu malan
Kekuatanmu ora elok parat kowe. Out. Wah. Katodyan Bratasena kampo poling bang bintulu adi sarira hangula dumung yen ngandika gumalagar ing waduh Sang Dewi kula ngaturaken genging penuwun ingkang tanpa pami dumateng padukulan putra paduka Raden Bratasena. Kyai, aku lan Bratasena semono para Pandhawa ki mung netepi darmaning satriya kang labuh marang kahananing jagat. Mula aja ngaturke penuwun marang aku lan putraku si Bratasena. Duh, Sang Dewi, Sang Dewi.
Mugi sineksen jagat lan isinipun. Benjang sewan-sewanci para Pandhawa mbetaken pambiyantu kula nadyan jiwaraga kula badhe kula tohaken. Minangka tambak kamulyanipun para Pandhawa Sang Dewi. Mangkono tak nutuke laku dina iki Wijrapa. Mangya darajating praja kawuryan musanya luri. Nembang tengara mundur sawadyane nadya kondur Surabaya celeng kudila palayuning bala samya hamarigi rira karuwa sang ya sangat
palayuning bala harap cudung kocap nalika samono sampun praping pralaya nenggih Sang Prabu Baka Narendra saking negaring kaca ingkang pengamak angkara murka ingkang karem kula mangsa marang daging manungsa nanging ana satriyaning jagat ingkang birat dhateng angkara murkaning Sang Prabu Baka nenggih Raden Bratasena sakala Prabu Baka dada pecah gulu katon tugel kaprawasa dening Sang Raden Bratasena sakala sang para Pandhawa dalah Dewi Kunti Talibrata nglajengen lampah anggenipun kepareng lelana anindaken dalemaning satriya nggih menika Pandhawa labuh lan mesanggrah wontening jroning wana sak ngandhapipun wit randu alas Jajarasanga kayune Purwasa Jati Yutarni